Moro-moro ngajak kawinan, aku durung duwe penggawean, kemanten anyar gelek gegeran, klambi sitok lebu rombengan. Salah dhewe. Pancen ayem urip ana desa, nek ana kerepotan gotong royong masalah kerukunan dolor pancen ditingkatno, uripe aman tentrem tukar paduja. Uga gak lali barek kewajiban padha ningkatno segala bidang kehutanan lan peternakan uga pertanian lan ayo terus berusaha, perlu kanggo nyukupi kebutuhan awan nyambut gawe sing giat lan ayo sing lincah, ayo manfaatno lingkungan alam, air lan ana endi-endi dolor iku padha ae, kutha lan desa gak ana najan nok dhuwur kono pokok lancar ekonomine masih nok kutha nek gak nyambut gawe iso mula critane arek brai kembang kaya goro durung duwe pencokan.
sapa sing guyang-guyu dijak kenalan durung sepira wis sumpah-sumpahan mula sepedan ngalor ngidul wirawiri oleh kenalan liya barek sing dhisik lali kepethuk gak nyopo sebab wis oleh ganti sebab arek luwe kaya sing saiki lanange tepak arek sing pengalaman pacar ganta-ganti wis dadi kebiasaan arek wedok gak ngerti cintai kadung yo mendalam gak kepethuk sedina mumet kaya kitiran bareng krungu arek lanang kabeh kawinan arek wedoke poyang payengan saking gak kuwate jungkena blumbang ambekane mampet akhire dadi arwah gentayangan ayo tapokmu kapan ayo biasa lagu ayo Jos ayo mulai kumat yo zaman kemajuan kula aku rumangsa heran warna-warna keanehan wong kowe duwe kakuran akal liwat hiburan komedi bedakayane lumayan pinter joget pinter sembarang lurus komandolan unine kendang semono kepintarane ngerti karepe sing duwe budal esuk mulie sore wong gedhe sae tolek pangan dhewe oleh petang ewuan boleh ditukokno panganan paling entek 500-an karene masuk kantong jeragan aku tau ngalami tuku pedes tak ngomiti caca ojol ngubel bakul rotine numplak aku boleh nempuin apes awak kawan-kawan tantine pedot melayu ngetan caca aku ketrempet pisang petang dino leyanduk karang menjang ngopo rek namung semanten sairan kula sairan boten borong karo sing dhisik sego pecel saiki njaluk rawon iki sesuwemu metah kuwi ya iki mang wis gak karo-karuan rabane mbok dadi mbok saiki nek kadek krungu oleh persenan berarti dadi ngono ya nek galak persenan kayak tahun baru iku rusak lho tadi ya apa ndelok tanduran koyo ngono seneng ya iya urip ana desa iku ayem pancene enak dadi wong tani nah iya lek esuk ya jam 5:30 sing kait metu pitik padha metu ya tanduran ketoke koyo gano angin koyo gano udan koyo gano dhuwit koyo iya kok malah nang dhuwit nah iya cuaca atik cerah nah iya padhe wayah kate magrib ya wong teko sawah nggo muli sapi dhewe-dhewe mbok pacul
Adus masih adem. Iso adus ya itu tuh omah sego pecel ya. Nunu pohong ngombe banyu kendi. Maru metu dikepruk uang wae. Lho, sing gak enak ya iku lho. Lah apa? Dikepruk uang iki sing gak enak. Aku ya sedikit banyak saiki ya memperkembangno pertanianku. Iya, iya. Bener. Cuma tanahku iku mbombo tanah sangar mbek apa? Lho tanah longsor kowe. Gak. Tanah apa? Nek longsore gak longsor. Oh iya. Cuma iku kadang-kadang nek tanduri pari iku penghasilane gak iso memuasno. Tak tanduri pohong. Ya wae gak iso gede-gede. Rencanaku jangan tak tanduri kacang asin nih. Kacang asin gak iso jogol, kacang kadal kok. Oh ngawur kacang brol. Ya tanah iku pancene jodoh-jodohan, kadang-kadang jodoh pari, kadang jodoh dele. Iya. Terus jodoh jagung, ya jodoh didol ya ono ya. Iku ono jodoh-jodohan pancene. Jodoh duyangno barang. Gak pancen ya tanah-tanah sing gondol iku ditanduri. Sak liyane nambah penghasilan iso nyegah bahaya erosi. Lah ngono. Tanah sing kosong ayo padha ditanduri, mbok cocoke ditanduri apa jambu mente. Ya apa? Jeruk kikit. Ya. Apa tak manfaat gas tanduramu lho? Apa tak gedang klothok ngono. Jeruk kikit jambu mente. Lah mulane lha saiki apa sing tanah ono sing suwung ta? Tanahmu. Ndi duwe tanah, wong aku nunut e. Aku sik nunut iki golek maneh jang. Lah kon kok duwe rencana pe nenandur sih lah. Lho gak tinggalane bapak. Panjen jang diserano aku cuma aku lak ngluyur nang kutha. Besok lek tuwa mulih nang desa. Ngono ta. Dadi kon jagane. Jagane ya. Lagi omahe asu loro jan. Wah. Iku ngoningonmu ya? Jagane didol iku. Kon iku lak asu ya. Ya gak nek tangga-tangga iku. Lho kok nek butuh tanah ya ono nggonku lho, nek kanggo sak panggonan ngono ae ono pancene. Pirang meter gitu? Ya sak cukupe ae untuk kuburan niku. Nek kanggo sak pendeman kanggo kon ngono ae ya ono lho kon. Wis ngenteni awakmu dhisik. Ngawur ae. Pancen ya ojo lali ya. Ya mirengno siaran pedesaan. Lha iya lho. Iya. Ya apa sih carane tetandur olah tanah isane tanahku subur. Isane subur ditelokno dulgani. Anjuk Mas dulgani lha apa? Subur iku isane uripe iku tanduran niku gak gampang lelorong. Nek takon subur. Iku biyen iku ya kok malu-malu ngono, cuma jane nek kepengin waras obat ono. Tak untali aspro ya gak iso. Kok boleh mblakrak nang karang-karangan sini. Dari kon ngobati. Tandur iki isane subur ya. Iku golek bebet sing apik. Lho bebet iku gak iso apik lho. Bebet iku bojone subur. Bebet iku nek ayune ayu, nek macake lak mesti rambut iku diponi ra. Iya. Terus ati kuping ditutupi rambut iku cirare kuping lak ilang situ are. Ngawur ae. Gak lapo. Makane nggo darek wedok saiki delok-deloken. Ngomong tanduran nyanjuk arek wedok niku. Wah, masih wong wedokan cek nemen niku. Tanduran. Isane tandur gak dipangan wereng ya. Iya. Iki kudu dikelilingi. Mulai jam 6 esuk. Kami pendak jam 6 esuk. Lho, lak gak turu-turu aku lho ngelilingi sawah terus. Lah ya nggo gongseng. Mumet. Sing akeh ku omete Gus lho. Jare ngene, nek keterangane teko iki lho, teko pertanian. Iya. Sawah iku kok ngono kei pagar plastik. Iya, terus tak kei pagar plastik karena iku sik gak tambah nyengker tambah kerasan. Lho, lah peno gak ono sisane. Nek pagar plastik sisane jape. Lha malah golek tegesan iku lho. Mulane saiki sing penting nek ono siar-siaran ya kudu diikuti sebab iku membawa kemajuan. Oh iya. Wong tani kudu maju. Ono wong sing wong tani gak maju. Apa? Wong tandur. Iya lah maju lah rusak kabeh tandurane lho. Lah iya. Ini rencanaku ya, kula nek omah sing tak tanduri kates. Kates tomat. Oh iya. Terus sing mengandung ta? Mengandung gusi. Mengandung gizi ta. Iya. Gizi ya. Oh, gizi. Sebab jare ono paribasan 4 sehat 5 sempurna. Nah, iku ya perlu iki lho. Termasuk tumpang sari barang iku. Dadi di samping awak dhewe iki nandur pari, iku nek lereng-lerengan iki nek iso ditanduri kayak godhong-godhong ancang-ancanganan iki. Iya. Kayak lembayung. Yuyu kudu dindakno. Yuyu ku penyakit dindakno iku. Lho iku tanggungane weringsang iki lho. Lah apa ku kon bage yuyu barang? Iku termasuk omo ta. Walang sangit barang. Iya, nek walang kekek dikembangno, ya. Iku sebab oleh walang kekek. Walang kekek iku ciptaane Waldina niku. Lak nyanyian bulan. Ngono digolek basman. Basman ta? Setumu gak tau bayar. Iki mansu tuh gak tau bayar. Lah kapan kapok wong ya apa wong iya
Sembarang wis murang nek dodol iki sak enteng ate diukur-ukur diongkrok-ongkrokno sego iki. Dodone dikei. Jarine pitik tak delok kukune gak ceker pitik koyo garangan lho, Pan. Mosok pitik ceker cek gedene. Wedhus iku wedhus lho. Kadang-kadang ngladak kok golek luwak iku. Ku nang dicampur-campuri rek. Enggak sih pas semandek. Oh, siapa iki? Waduh kacamatan kayak kucing. Kono jatik peringas-pringis. Kono jatik mengambil kesempatan yang aku lali. Oh, tidak. Ngerti ya? Tidak. Aku nyambut gawe bodoh. Bahasa Indonesia lho, Bas. Ngene keplecuk wis kliru wadanamu dhewe engko. Sebab aku nyambut gawe ngono rek ya, kanggo keluarga. Dadak kono galuk perhitungan mampir mangan bersual, brutu papat kontekno. Rasamu ya apa kramamu? Mangan apa? Sapa mangan sual? Lho. Ya, gak pernah mangan besual. Besual tanpa perhitungan ebo. Rumangsamu gak ada duit. Ini lho. Wong warung diandoke kok muring-muring lah enak sih sing. Lho, anane roaming. Anane muring-muring sebab gak bayar. Utang semoyo. Numpuk bayar lho. Nom-noman niku jaga gengsi lah. Mangan coto iku kudu bayar. Padha ae kon padha ae. Ngirim kancane. Aku utang pira sih? Lho, utang pira? Lah, pirang mangkok kono lek 7 mangkok. Totalane pira? Lha totalane sak mangkok iki 450. Ya, itu pira? Ya, 12,5. 12,5. Lah mending tak jangkepane sudah 2.000 ngono lho. Ora ngelompok. Ngawur ae. Wong marung iki sing sume aja mbesengut. Ya sume ya sing mesum ya sing memeh ngono. Ayo. Memeh. Rasamu. Mulai wis teko prejengane, Pak. Aku rene iki gak guyon. Oh, temen. Oh, ya temen ri ketara metuntung iki. Ya gimana? Iki lah cara menung sanak muring-muring saking lak cecek putih ta iki. Aku muring-muring kon banyoli, kon tok iso banyol. Iya, kon tok iso lucu. Lho, masa kon iso banyol? Masih iki ya king lawak iki. Oh iya, iku dange banyolan Pak Sumani. Tapi king-kingan rumangsamu. Ayo nyaur. Yo, iya sih tak banyolane dhisik ta. Gak iso kon banyol tak no. Ini lho. Bas, apa? Wong nagih kok secara perontokan. Anane wong gak mentolo ku teko omongane. Lho, anane perontokan sebab aku iki bondo. Oh, ya nagih secara sopan, Riri. Duwe iki kaya apa coto 350 kok ono ta. Lho aku dhewe welas omongan penengun niku. Tak kei, Bang. Belajar iki tak kei. Surane rek. Kasar. Ya ngene iki lho, ono bakul ditaboki wong tuku ya perkara omongan ngene. Surane rek. Belajar mringi iso jembesen utahe. Ya ngono iki kaya garangan. Ah, niku. Coba ngomong ngono. Ya coba ngomong ngono sing halus. Sapa? Lho Cak Basma. Parah sih. Parah sih. Ya apa keluargamu kapan? Wis padha waras. Anakmu? Parah. Iya ngene ae. Ya apa? Anaknya aku rene mang ana rembelune. Iki lho ana metuntung. Aku rene mang ape iku rene. Perlu ta? Iya. Oh ya ngono sing genah. Perlu apa, Bas? Anu iku lho, siut. Siut. Mosok karo siut kan. Apa siut? Udel. Oh, karo siut karo. Udel takon udel. Iki lho biyen iki lho. Apa? Utang nah. Iya. Pira? 750. Bener tagih. Iya. Oh. Nek ono tak kei, Bang. Iya, Ri. Arene saiki gak ono sepurane. Padha ae. Oh, dilus sak kene tambah sepuro. Lah ono wajib nek wong nyile. Balekno. Nah, nek wong utang semoyo. Nah, nek kasih nyaur. Iya. Moyo. Iya. Wis kira-kira tahun 1988 tak kei. Semoyo nih, Bang. Sing poel aku. Ayo, situ iki ayo. Kepala ceketer kon Riri. Hah? Kon duwe kalo. Lho, sik gelangmu coba. Oh, jawab konsekuen iki. Tak pas gelangmu coba. Apa sih kowe? Apa sih? Kira-kira wis tau dinyang pira iki? Lho iki tau dinyang 15. Oh iya iki. Kira lek setengah. Iya iki pek 20 kok tak dinyor peno ya. Iki yo apa sih? Kok boleh mumet kaya kekean ya kon iku. Oh nyaur ta? Lho, kon aku kena gelo. Uang yang keluar dari saku saya sendiri. Iya. Disarno nang sampean. Iya. Sik. Lho, lak ngono. Oh iki arek lanang blater iki. Apa metahi ta? Lah ya, kok mambu si arek pisan nek kandhane. Nek tole pancene temen gak tumen gorowan. Temen gak duwe blas, temen gak duwe. Lho gak duwe ta kon. Kan duwe lho. Kon gak duwe ta kon iku. Ya temen gak duwe. Wah wis sopo rek kon iku rek. Lah wajib nek apa sih? Coba. Aku iki nagih. Jadi aku iki perlu menetake. Iya. Tiap utang menetake, tiap utang menetake. Iya. Lho, kuwat sing nyauri, Bas. Iki apa iki? Lah nek nagih kon ndutang ri. Wah, ndablek wong sing ndutang wis lali sing utangno kok jeling ae.
Wong yo belajar lali titik ta. Aku saiki takon. Iya. Anak-anak utang, Sebab gak duwe. anane pernah ngutangi. Keluwian. Nah, wis luwe ya ditagih. Iyalah Bebas apa ngono ta. Kan wis enteng iki kan iku li. Waduh ngesak pulpen gak iso nulis. Lho, jangane blonjo iku apa? Nek nulis dikurepi. Lho, Iki lah Nulis kanggo tak ngintip iku. kanggo ngelungi tanggalan ono pomponan. wis saiki ngene ae. Ya, Aku gak perlu kakek kesempatan. Iya ya. Detik iki jam iki. Hari ini hari kiamat. Pokoke kon iso nyaur apa enggak ngono ae. Meneh. Oh, entek menini lho kon iku lho. Aku tak ngeblok dele dhisik. Lho, kedelen siapa? Ya dele tangga-tangga tak geblokane. Oh, boro ta? Boro. Oh, ya wis karuan ya. Meneh ya aja tutup lho. Iya. Jam 1 bengi aja tutup. Tutup lho, bengi tak kon iku. Jam. Lho, tutup jam 9 sore aku iki. Iya. Jam 9 cek aja tutup. Lek tutup tak obong warungmu. Kamu tuh kan aku nyaur tau ngancam kon iki. Kon janji iki sing temen lho lho. Ndak ngono. Dalpar basman Oh. ya. Pokoknya selalu sulaya terus kapan putus utangmu kan. Iya. Temen tak tuturane, Bas. Iku apa to ae kon tak tuturane tak mau. Kon apa nyaurmu kon? Aku ya meneh ambek tolor rono aku ngetero tolor tok ae. Lho, ketenan kok gak nyaur. Lah nek aku pernah tekan ya wis apa boleh buat. Pokoke meneh rono lho kon lho ya. Ngene wis mari. Iya apa? Rambutmu lak dawa. Engko tak potongi kok dipotong piro. Dadi tak potongi ya. Kon udah disanor aku iki. Iya, satu kan potong ta iki. Oh, nah, kijak ekstra. Wis meneh. Wis tak meneh. Temen ya. Ya wis Isuk-isuk. lek luput meneh wis tak ngomong paling yo mben lek luput meneh. Lah nen ben. Ya lek mben yo kane mben dawa peke. Enak nih ya kupat ae. Iya rono. Kan bojomu aja lek turu lho. Iya. Turu Sampai sambil samono penuh takih. Aku ngancam aku nih. Penuh duit samono penuh takih. Penuh tolol lho berapa ratus ribu. Coba nok panceng iki. 200 iki lho, sampe saiki gak dikeki iku. Awas meneh tak tani kon. Ya, Oh, awas kon. anu bro gong kok kakek tok gong juga. Wis karo lho. Wah. Ayo lho. Ya. Heeh. Aja banter-banter ngomong tak pas dublek aku iki. Iya, kok tak jupuk kacamatamu kon kok kabeh. Kesempatan promo kepenuh. Goblok ku. Angkal ya. Wit mulai nggo peking ngono. Lho, sing salah ku kon lho. Malah apa? Nah, wis seru utang ditagih muring-muring. Yo kak muring-muring wong gak duwe lak semoyo hari. Semoyo kon ngenteni panen barang. Lho. Apa? Apa? Apa pernah sing kari iku? Anu kacamata. Kacamata. Ah, tak guyon lho. Lah pernah gawe ku apa? Guyon pari kena. Iki wong tak jaran iki. Oh, manusia. Wong lali kacamatane, wong kacamata digawe. Lho, jarek lali. Kacamataan. Wis mani potongan koyo kupat iki. Sama itu biasanya gandengane munayah ya. Gandengan munayah. Masa? Munadi ya? Munadi parek. Wis aja direken masalah utang dibulet-bulet ae Mas pasti pesen ngono gak isanan jerone gak iso. Tapi wong apik lho, wong nek ngomong utang ya utang nek njaluk-njaluk. Wis kanggone kon ya apik ae wong kon ya durung nyaur. Kon dhewe durung nyaur kok iso ngelokno kancamu. Ya apa nyagakno penghasilan tani ya durung wayahe panen iku dan-udan wayahe tandur. Enak ya apa? Parung pas manak pinggir kali ya. Enake yo banyu teko kidul dilekno kabeh. Lor dibendung. Iya. Lah kalep barungnya. Ya banyak kapok. Engko ya lek kelep lak terus dibedel lah. Lak katut ta iwak-iwake. Juntene nduk isor. Diseseri. Mangap awak dhewe ya. Lho, omonganmu kon niku. Ambil lek bojone Basman gak iso. Saking sing meneng Basman lek bojone ngono pun tadi lek mun gak daya terus sampean mangan-mangan riki. Iya, gak iso mangan. Oleh telung dino mangan rono dicelatu. Usung-usung kancane ae iki. Aitane kalem mburi nyengak. Panjene tandang sumyang bojone iku lak tandang sumyang. Tandang sumyang. Ngomong cedek-cedek tapi gak iso. Ono paribasan asu galak lho. Iya. Asu galak. Iku tadi apa? Terusane. Paribasan asu galak itu terusane apa? Semani menuju asu. Ini lek krungu wong mesti balik. Temen masih ngene krungu lak balik. Balik diantem iki jan. Asu galak gak nyokot. Yo, dar lho. Iya. Dianggap wis sepi mamring wis dianggap kan apa-apa. Iya, awake dhewe iki ambek ngolor waktu lho. Ngawur wae. Oh, lek anjane engko kan nyaur ayo turu kemangi. Kemangi oleh rong ranjang. Aku sing setorno nang Basman. Iya. Lho. Jadi terno lho kemangi keman lho. Apa? Enggak aku tak usah lombok metrasi. Kari golek lele ini nanti penyet. Ngawur. Kanggo nyicil lho, lomboke dideplok dikek banyu ya. Lek suntuk orang Basman disemprot. Sret ngono ya.
Semprot basmane ya? Yo gak nyaur lho, wong nyaur ngono. Mulai. Balik, Mas. Mulai. Gak ngono karemu ya sih. Tadi kok gak nembelengere sih, Bas. Sebenarnya nak kon sih. Nagih kok balak-balik. Ya iki mari tuku jeruk pecel kan lho. Sing ditagih gak Besok temeneng lho. Wis tak omongi menit jam 09.00 sih. Balik ae. Kok plak-plok ya kan lho. Jam 09.00 gak ngerti jam 09.00. Iya, aku iki mari tuku jeruk pecel kono lho. Dadi balik mulu liwat kene lho. Ya apa jeruk pecel iki? Sing ngeteri anakmu. Jeruk pecel ge apa? Aku gak iso nyicil dhuwit ya mbok tak cicil pandan ya, Bang. Gak aku cicil pandan lho gaya apa? Lho kok kena mbotono kanggo wangi-wangian tak cicil. Lek gelem ya pandan Mojosari ku gawon kabeh. Ora macet ya. Iya, ora macet ki gak ada. Kalau omongane gak temen genap blas iki. Kok wong sotone mamburi. Mambu sotone. Soto gak mambu iki soto durung mateng. Mambu betul-betul. Orang pesen nek nonong dodol gagak apa. Ulun gagak. Ono. Iya, Ono. Tapi duduk gagak. Gagak. Duduk gagak. Orang pesen dodol gagak. Ayo. Aja manuk gagak. Iya. Gak lek gagak kan lek manuk cimblek ana. Manuk bakuwak pisan. Iya ri. Sotone campuran gagak barang dilebokno. Cek gorong. Kan datang cek gorong. Nah. Ono pesen nanti tutuk gagak lho. Arek kok pisan. Duwe manuk. Manuk sing mengandung minyake mengandung hormon. Iya. Iku setorno manuk apa kon duwe, Man? Ono aku duwe. Ono. Puyuh. Manuk puyuh. Tak jangan nomor aku nagih Dek ya. Ini sik jam 09.00 lho ya. Jam 09.00 lho. Ojo kon pura-pura tidak tahu. Disaur manuk puyuh ya, Mo. Tak puyuh-puyuhan. Bas. Manuke bapak. Oh iya. Ya, Bas. Iya. Manuk puter, manuke bapakne karto lan duwe manuk puter. Manuk puter ngono ya gede ulune, tapi gak ono. Kok kon dikotak ngawur. Ya didol ulune dicampur dodol kan. Kayak kemucing ah. Ngawur. Lho iki lang ngene, Tam. Gak ono. Ora apa keladeni kon. Aku dodolan tak ono. Dodolan koyo ngono sik kepindhur omah ting glowantong. Ora kana wong ngandhok bali. Iya, jegeden siwer. Ayo nyambangi sawar. Ngono ta? Iya. Ayo bareng-bareng. Ayo.
ana omah waduh. Sareng saiki ya apa nek ndelok siwa tengen wae tangga dhewekku kena musibah dipangan wereng. Apa iya terus aku ngene iki putus asa. Tetep tak riti tak obong marang tak garap maneh. Hei. Hei. Iya. Ya. Kene nek gobek ini. Lapo? Kan di peduse. Peduse ndi? Lah iki tak kewancang pinggir wetan. Ya peleno sing ana sukete ta. Ya apa rek? Gak ngomongno wedhus. Lah apa sing diomong? Lah deloken sing petang kedhok iki lho ndak parine balas gitu ya apa. Ya apa maneh? Wong tekat mudhun tandur wis dipangan wereng. Wis gak perlu susah, wong taun sing dhisik ya wis ngondo apik. Lah iya ta? Ngono ta. Oh. Dene saiki dipangan wereng. Iya. Ya wis gak susah maneh, ya apa carane iso nggarap. Taun iki sok apik ngono lho. Lah nek sing aku urusan aku dhewe ngono urusan nggarap sawah wis penggawe aku rek. Iya. Ya terus nek wis dipangan wereng, biaya gak ono. Tak pari ya omah tak pari ono 5 agem. Hah? 5 agem. Ya wis kurang luwih sakmono. Kok 5 agem ya apa sih? Gak ngono, lemang gentil iki lho rek. Ya luwih nek sakmono, tapi nek cara gawe garap sawah, ya mudun samane ya gak ono. Gak cukup. Nah iya. Nah ya apa enake? Celana ku ya. Sekolah. Celana sing ndi? Iya. Oh, piro le celana iku? Ah, kok iso? Paling ya 400-300. Lah ya eling-eling nek sing dhisik ku apike koyo ngono ya iso nyelengi iku tempe-tempe loro. Mulane pernah mbek aku ya yuk padha saling menyadari. Iya. Ya ono enak ono gak enak. Ya saiki apa-apa. Sarane saiki kadang koyo ngene, pernah njok mring-mring lho ya. Heeh. Ya cembeni wae arek iki. Bejo iku ta? Iya ya sitok dikeplekno nyek embong. Kok dikeplekno ya? Ngono, dikono pasar ya. Jane ngono iki ya apa ya eman ingon-ingon kecilik saiki wis ketok rupane lemu, jang dikipatno. Lah ya apa maneh tapi wong gak ono sing dijahi ya ta. Aku yo ngerso lho. Ngono iku yo nelongso dhek krungu lho pisan ngono. Ayo sing krungu aku tak peduse rek. Aku ki mbo Kang, nek ingon-ingon kecilik terus wis ketok gedhe, jang didol kok koyo sakno ngono mbo ya apa ya? Ket mang yo meneng saiki mbak-mbek kaya ngono. Kuping iki tenang. Padha ae Kang, kewan mbek wong padha ae. Iya, soalnya wis mendoro iku apa. Lah iya. Engko umpama liyane wedhus. Iya, liyane wedhus. Terus mosok aku iki kate dodol lesu ngambek alun nang tangga ya gak pantes. Ya gak pantes. Aku nek eling-eling nek sampean turu terus diklamuti ngono kaya. Pisan pindho enak bareng ping 3 dibras-dibras ya. Sakno lho Kang, ngono iku Kang. Gak sakno pancen mungsuh. Anu. Lah ya apa sida ta kirane? Wis tak sidakne. Wis sitok ae Kang, sakno babat sitok kecok ana rewange sampean nduk omah. Kedelok-delokan ngono. Ya enggak, nek sitok lak cukup sih. Cukup ya. Kurang piro? Dege kurang ya kurang, dege cukup-cukup. Lah iya. Urusan garap lak ndek aku dhewe cukup, Bro. Iya lah ya apa maneh ancene wis penggaweane tani. Nek gak sampe sing mangani dhewe kok ngongkon wong ya sik ongkos maneh. Apa sing digawe? Lah iya, barang wis koyo ngene. Iki ngene kan ya. Heeh. Aku tak mulih salin celana sik. Pedus tungguken terus tak budangi nang pasar. Ngono ta. Iya, ya apa maneh? Malah jojo bejo. Ya cok atik. Peno cok kadek duwe pikir mah. Ngono malih sumpek maneh aku rek iki. Lah ya karepku wis sak kelas-kelas no, tak nek delok arek lolak-loloke koyo ngono kuwi. Lho, ngrente arek kan. Lah tambah ngerso lo ta ngene iki. Wingi ku. Apa? Bayang tak cancang nang ngarepe kandang. Kendere wedhus kang sangin. Apa? Wedhus kipas iki. Iya. Ngepres-ngepres tarane iso. Lah apa? Tarane kena bedian. Tak aku nang mburi tak delok. Lho. Sama niki lak ono ae. Janjane nek gak dicetai hiburan guyu. Panjen iya. Ya apa nek wong sedih tok ae perlu nyapa.
Wis jaya meneh ya. Iya wis dukuken. Heeh. Malah jos sida ilang temen kono nak. Akal-akal kulak petik lho. Lho, sak tolong. Iya. Ya apa kulak apa kan? Aku dodol beras. Aku dodol petik. Kate tak tukokno jagung gak duwe dhuwit sih. Njaluk berasmu tak cucuk petik ini. Ya masuk ya beras durung payu. Wis Iya. pelaris ge makani petik. Petik sampean lemu. Beras ku tak ndunak amblas. Namanya sak ndunak lah ono perhitungane takon niku. Tak tolong. Gak perlu tak so. Gak kepethuk sik. Tak saya petik gak tau kulak cak sewu. Nek tekan ndi? Gak tau kulak bondo jagung tok. Kulak petik lah sing gede-gede dadak oleh cilik-cilik. Iku mbok men-men dadi olong ta ya. Lah iya sik tak tolong. Heeh. Wong aku iki dodol beras durung payu sampean jaluki ge makani petik. Aku jane ngono ya. Gak sampit dodol beras, saking sepedaku lho tak sekolahno. Lah nek gak tak jokok lulus amblas. Aja niru alimin lah. Ini sekolah terus ae. Wah, ada lah ngene lho wong nyambut gawe di sing jodoh. Lek gak jodoh beras ya liyane. Aku sing dhisik dodol welut ya gak jodoh. Wah, aku golek welut tengah wengi ansu sampe dicokot-cokot tulo barang. Lho, Warung ono ireng-ireng tak tutno tak betek duduk welut. apa? Apa? Apa tak tolong? Apa lah kan iki. Lho, iya to. Lho, tak so? Apa, Dik? Lho, nggo petik dikesak ta so. Tapi lek ngumbah ya apa iki? Mau nelek pindel. Iya. Gak weruh ngono iku. Apa? Iki petik tekan ndi? Iki petik Bromo apa petik anu iki? Becek horen. Temen ta? Becek cilik-cilik lho. Mane tak pakani jagung tok mesakku tuku. Nah, jagung tekan ndi? Teko arek kono. Bener iku delon ta. Sisi kulak beras iki sakno wetok-wetok. Mesine sing lanang kudu nyambut gawe sing wetok nyambut gawe. Lah iya. Wong lanang metol iki. Kowe cak songe suruhno bojomu iki sing wedok ndok omah nganggur tok. Gak tau Sampeyan nyambut gawe. becek kuwi ya temenan. Apa bojo sampean? Nemen. Apaan gendeng iki ta? Gak mate. Nek oleh kaya tok guyu. Nek kale kaya Wong lanang mau durung njobo. wah, Ojo nyinggung perasaan aku lho. Gak. tapi bojone Sis iku ya nyambut gawe dadi gotong royong. Iki Gak becek nganggur. nriman. Terima. Tak kayane ya meneng. Tak kayane ya meneng tapi kan umat disune. Tapi bojone tak saiki yo padha nyambut gawe sing lanang kulak petik. Sing wedok iku kulak jagung. Dadi Enak lah. ya enak. Sekali njupuk ngono ae. Masih jagung kari njoko, gak melok nandur kari njoko. Lho ngono ae sing anu aku. Sing anu maling cilik ya. Nemen arek iki. Iki wis mangan tapi cek durung. Durung. Iku lho jalane beras iki lho. Jokokno beras ku mana. Hei, wis nyelek beras iki. Sampeyan makani sedekku. Ya nek iso gak so. Embek tak tolo jangkepno kabeh iki biukno kabeh maren. Disangguk, Masih sang kokut. Kula oleh bathi ya aku rumoso. Ya so petik kok jungkel aja ya. Nemen kok panyane petik kuwi. Nah ya dike Dino mekai petik kuwi. kono. Dike sak buntute nang dhuwur iki ya apa iki. Kok ndur maneh cah wong kuwatir ilang kok. Lho. Ati. Lho tak so. Mate tak so. Wong petik mate digawa. Kok gak nemu ae kok. Wis, mata masih mate gak bau. Nek tak boleh iki. Wis sakmene. Wis saiki kon kate nang ndi? Pasar ndi kon iku? Ya aku tak ngale nang pojokan kono cak tolo ya. Kulak ya sing akeh rong pintar kon kulak sak cengkir. Badine piro kulak sak cengkir iki? Wis kacau kepanjani ya. Nah iya. Ini gak sepiro. Cuma ya oleh yang sisi penyanyi rada lumayan gitu Lho, ya. aku iki lak
dodol iku lak digawe abang-abang lanang. Lho iya, saya. Masa karo. Tak saya kok roe, lha apa sih? Aku. Gelak acare. Anane dhek ire iku Cak Tolo. Kita Jam 12 bengi ku ndodok aku. Lho, dodok apamu dodong? Sing ono kon iku sapa? Penong gak so? Kapan? Wingi kok, dalu-dalu. Sis, wis ayo toto. Ngono iku. Apane ditoto? Wong nang pasar gak bareng sih gak gelem kok. Iya sih. Sing lanang cemburu meno dadi gak karu-karuan meno. Bareng aku metu Cak Tolo. Ya apa jar? Kau sang-sange dicoplok ari. Apa? Kau sang-sange dicoplok. Oh kok ngono mbau balik. Ngawur rek. Tekan bola lah, kok kono bojo pernah dijungkir kok dhisik bener. Iya. Ayo bojoku ki ya gak apa-apa kok. Sing dhisik murung-murung cak iso dipanggang dijungkir ngono. Jangane iwak. Jangane iwak pe yo ngawur rek. Sis engko nang yumu sih yo. Ya wis tampiran. Lek teko pasar mampir warana gak iso mulih, sik ono urusan. Lha apa? Lho yo urusan PT iki lho. Ya wis. Golek PT wedok urusan. Ya kowe wedok. Heeh. Biasa iki Cak So iki. Cak, ngono PT wedok pun ya. Ngono PT wedok. Nek anu ngene sandinge Pak Lurah kono. Lho PT wedok, babon. Oh, babon ah. Heeh. Tak pikir babon aku repot. Malah pernah mare. Oh, apa mau tuwa. Sis ya, engko kandha wong ndok omah ya. Ya wis aku tak mulih. Iya. Soalnya aku gak payu tak mulih. Arek wong gak durung tutup pasar iku balik kuwi ya apa sih. Minemen kok gak payune iki. Apa arek wedhus iki? Wah, munawar kan. Bukan teko. Taso, pedhot misanan bener ya. Mosyo. Lho apa ya? Ya, wedhus diarek terus sampe melet ngono. Melete gak soalé pegel. Napa? Nanti pendeliki Cak So. Ngono aku tek ya. Lho, wedhus ndeprok. Waduh kok keselen. Mlaku pirang kilo, Mang? 7 kilo. Kaya gak kuat rek. Lho ya ndeprok. Ojo terus mati lho. Cak So, tolong Cak So pijet ana cilik. Jangan aku dukun pijet pedus ya. Ngawur ae. Tak saya gak ahli nafsir wedhus, saya lak bakul pitik. Pitik aku iki. Ya apa lho jange nang pasar hewan aja. Terus kalau apa sih? Ya dodol disi. Butuh kaya apa wong wis pene iku umum wis tentrem ayen wong tani sing paling rukun sak bojone kan maneh kaya bener. Kok dodolan barang. Ah wong iki ya ono. Wong segara ilok asate kok. Iya. Wong ya ono lekas ono lekas kurang lho. Iya, kebiasaan segara kuwi dul bareng. Omonganmu. Terus pacet nih kapan kartoli anu sapa iki? Munawar main kepacet kok. Apa ya? Angger anu mesti sambuat ya mito wangi ta. Lho sambate ku lak ndelok ta. Pegel nyambut gawe maju lak sambat ta. Ngono kok. Aku nek ndelok munawar tidak sampai. Pernah nempeling aku lho nggih salah apa. Ora apa sih? Ngene lho, para wedhus e pitikku mencel kono ya umek ae. Kono ngomong apa lek mabuk aja ngomong kono iki. Wong dodol pitik ya ngombe. Kon pitik matek wong teler iki. Mosok gak iso mlaku wedhus iki. Gak iso. Tika. Ngene ya, iki lek kok peksa mati. Lek mati gak ada duit. Lho kan wong aku dudung wong wedok. Kadek iki wis awan, sampe nang pasar tutup pasar jam piro? Lho iya ya. Belantik mulai kabeh. Ya apa tak runding amri gelise dadi duit ya apa? Ya syukur ta nek kon gelem nulung. Ngene aku nulung sampean sakno. Kono lek butuh duit ah. Kanggo mbiayai sing ono omah, mbok kanggo apa kira-kira? Kanggo garap sawah. Iya ngarep sama. Lek butuh duit ah. Ngene ya apa wedhus iki tak jalan PTI. Sik nang payu. Iya. Siapa ya, Pak? Sik nang payu. Wedhusku. Wedhus iki tak jali PT. Pernah sik nang payu ah. Lah lek wedhus iki kok seret mati. Munggo kok gotong mburi wong piro? Gak gelem sapa gelem gotong wedhus iki lek setepak ndase. Iya. Lah tepak sing gotong buntute pamane. Yo, iya. Iya, terus ono angine ya apa? Kan kan gak kira gelem ya apa? Aku gak ngakali lho ya. Umpama mati yo tak peksa ya. Tetep aku mulih membawa tangan kosong. Nah, iya. Artine gak oleh duit. Nah iya. Jelas seneng wong wedok. Heeh. Wis bab pitik-pitik pokoke payu. Yo pitik ya. Iya. Wis iki kawon. Pitik ku bisa nalot. Pitik bisa. Mau pitik mantek ngono. Iku gampang golek oleh badine iki tak kei. Iya. Wis iki pitik sampean gawa. Iya, iya. Wis gak gelem muni pitik iki wis lulu dong lemune kok ngene. Lho Pitik iki lemu iki lulu iki wis katikmu jelas iki. aku kuwatir gak kena sepet. Enggak iki lho. Iya, iya. Pitik gawon. Iya. Lah wedhus iki lilakno
Ya, iki be aku wis. Iya. Lah butuh dhuwit sih. Heeh. Nah iya. Ya cara ndelek dhuwit ya bis PT. PT ya. Sas. Emang ngono nggo wedhus ya sas. Iya. Ya. Ya ayo nggo tak titik ya. Tak tinggal kan ya? Iya, iya. Meno sik ndang oleh dhuwit wis ndang budal lo ya. Iya, iya. Ayo. Delok kucing ya. Rezeki gak kurang-kurang wis. Umpama tak paksa jelas setengah kilo semelet mati. Halo, ajak sini. Ya. Luri. Iya. Serakan kucing. Coba. Aku. Serakan kucing sedene katak dol. Nek ngono kucing iku gak beda menungso, iso sirsiran. Bukan kok iso ngaran sih. Iya, jange tak dol lak sirsiran aku lak ngiu kucing perawan mek jaga ta. Iya, iya. Terus ana kucing tuwek iku kucing mbokan, kucing buntarokan lah. Iya. Dadak kucing jaga mek perawan sirsiran. Sirsiran. Kok cara menungsane ngono kucing lanang iki arek wedok. Iya. Ngomongi ngene. Iya. Sini yo, sini yo. Terus iku kucing wedok jawab ya. Jawab ngene. Pak mau, Pak mau. Njen kon sampel njen. Iku lho kucing mbokan iku njomblangi. Ya apa sih? Kucing perawan njomblang kucing perawan datang ngene. Iya. Mau. Terus sing Iya, pengaruh lanang karep lak iri ya. Iya. Dadak ngene. Yo. Ngamaono. Iri. Iku ngono gak ngerti. Iku wis unine kan iki. Kula 18 Kayu piro? kucing. Mati 16 dari loro. Siapa ya rugi apa? Saling ini. Panjen pemerintah wis menganjurkan. Iya. Soale pertanian niku bekas iku terserang ngomo wereng Nah, kanggo nanggulangi tikus iki apa, Mas? Lah mulan niku apa? Kucing saiki yo larang tekan. Nah saiki ya apa? Tapi nang pasar. Lha apa? Dadak. Piting. Iya. Waduh lemu nih, Mas. Lulu temenan buang kok. Saya ingin ae lho. Iki pitik kelak pasarane saiki lak gendut ta. Tapi pidiki yo gak gelem gerak. Iya, gak nglukur ae. Iki cepak mati nih pitik iki. Aku kuwatir bae kena tele aku. Wis tau rupe kucing lemu-lemu loro wis. Wis apa-apa ta elang-elangan aku. Iya. Kucing loro. Nah, urip ana pitikmu bapen hituk iku. Aku oleh kucing loro, kon oleh bapen Nang kucing. apa pitik jange mati ngene gak apa lah kucing iki. Nek dibutuhno wong tani. Hituk iki nek 5.000 kayu. Lho mosok Kayu wis. temen tak kon niku. Gak selamat mati kon dhisik lah wis. Iku gak sumpah kon mendakno aku ngono. Muga-muga aja medhuk kon nak wis ta. Iya. Iya. Iya wis. Wis tak gawe ya. Wis kucing kawan karo iki. Iya. Kon sak ta. Aku sing gedene sak mene kok tak kesak iki lho. Kon gawe karung tangga. Ya karung plastik iki. Iya, tak tinggal ya. Iya. Jalan payu-payu kok. Temen ta. Ketekmu kuru karo ngene. Iya. Rezeki gak kurang-kurang iki. Menan. Kita cara perhitungan ngono wis mateng perhitungan iki. Kita nang pasar nggawa wedhus. Wedhus kate mati ana tengah jalan oleh jalan titik. Titik kate lemu. Lu kate budal kate kepethuk kucing loro. Itu beneran wis dijoli ambek safari. Paling gak ini tak dol pelayan temen, tak culno ndek prapatan ucul dhewe-dhewe. Ini barang wis ucul, sing tak maksud nucul iki dituku wong. Paling gak 3.000-an wis 6.000. Mulih nggawa dhuwit, bojo seneng. Beres. Nyambut gawe iku bandane uleg tekun. Pokoke nek gelem uleg ya slamet nah. Atik wae pasaran. Mesti bakul kadang-kadang yo anduk rene. Kemuga ae enteko. Tapi repot iki kadang-kadang apes kanca mampir. Kanca mampir ya ngono. Utang. Cepat, lho, Pak. Kan dia Tenang pasar. Iya. Mangan dah. Mangan aja. Barang penuh gak. Betul apa sih? Hah?
Dawet ta apa iki? Arek iki Lho umume dawet tak diwadahi tuwa. iya kon iku ditor kae apa kon iku. Wis mliru ta kon iku. Mosok karo cucuk ceker iki karo kan. Si goblok arek iki cek nemene. Dawet yo masalah kok kanji dawet e. Ngawur ae. Iki kena coto tete. Ngono cocok karo batinku cak pas Lah iya. warung rek. Lah iya. Aku men tak enggoki tak rani tukang las iki. Tete pandi. Ngawur ae iku dodol coto kan, mosok gak ro coto. Lho no, brutune. Lah sing irene titik ikan iki. Iya. Ku sing irene kok gagak. Ngerti ya? Sing irene kok coto gagak. Kalau ora wong kene iki. Oh iya. Termasuk modern iki 82 iku apa coto pete ana coto gagak ya ono. Iya. Zaman-zaman maju. Oh, gagak ya manuk padha Sing ae. cilik kemarin cipret di kota Sando. Penyucuk melengmu. Manuk sipet lho. Ngawur ae kok iku. Gak cocok nang keadaan kon iku wae. Kon iku mangan ta ya apa kon? Sembarang nek kena welas ya gak ono mangan. Lho kok welas-welas sih? Enggak duit kan? Mangan-mangan cek enteng kan Ngene lho, Iya, iya. urusan mangan gampang. Ah terus? Ya. Iki ya durung ono wong ngandhok. Iya. Terus Ayo omong-omong. Nek jane aku lek dikongen adik kenal kok nang pasar. adik mesti gimana? Ya gak ngono. Adik sing gimana? Ngono nek nyeluk bojoku lak dik ta. Oh, bojomu ta? Iya. Oh iya, terus apa? Aku rong dina lak kena musibah urusan tandurku lek tangan mereng. Wah, iya. Terus. Nah, terus aku noleh maneh gak ono sing tak toleh, Kak. Iya. Ya cempe ku tak gawa, Kak. Lho nek di dalan. Apa? Dadak semper gak iso mlaku. Terus itu semper ta sempre? Gak ngono semper. Oh, semper. Tak peksa tinimbang kok tak gebuki mati. Mati ya. Kepetuk solo. Oh, iya lah, iya. Iya. Dijoli babon. Terus ya apa? Wah, aku seneng batinku. Iya. Wedhus ngene tak gebuki jelas mati. Daripada wedhus meninggal dunia. Nah, mati. Iya. Aku gak nyekel dhuwit. Iya. Terus tak cemot kene Iya. Yo terus nang budal nang pasar. Iya. Safari. Iya, kanca dhewe. Umume lak kolak kucing. Iya. Terus lak 18 nganti 16 kari loro. Nah terus? Lah iku mangan terus. Lho apa ora? Babon yo. Iya. Tak dolane kucingku. Lho piro? Lho saiki wong tani lak mbutuhno kucing kanggo ngrebek tikus. Iki kucing sitok kendol sitok kaya 5.000. Oh, jangan. Nek loro 10.000 batinku, gak 5.000. 3.000-an ae. Wis sablak. Kan ora kenal. Tak ijono. Lho, kan ya apa wae, cek goblok kon niku. Lah kok Wah, wis berat barek kon niku, War. berat ya. Wis, antarane sanget bacung udene kon. Termasuk arek mentrek, arek strip ya kon niku. Mosok kok gak ngrungokno awalan sampai akhir. Bojomu ngomong barek kon, butuh duit, kon dodol wedhus kon ora pitik jurupi kucing. Iki lho ya apa? Kucing lho ya apa? Karepno ya apa? Mulih jejeri bojomu kan. Wong bojoku gak tau muring-muring. Gak tau muring. Sabar-sabarane wong. Ro cacing sih. Cacing rincak ana bergerak bela diri. Apa maneh bojomu butuh duit? Ya apa kan niku? Enggak tahu. Nek perlu diusir kon muring-muring bojomu. Enggak tahu bojoku ngono sabar. Temenan? Lho. Temenan sabar? Ayo koton bare aku sabar. Ayo tatane apa saiki? Nek teko mangko nek bojomu gak muring-muring, Iya. dhek bisa ketai UPN. Temenan. Tapi kok galine, Iya. nek teko mangko bojomu muring-muring tatane apa? Lho, wedhus kari sitok ndek omah tekno. Temenan? Tapi engko nek teko omamu kono aja melok ngomong, aku sing ngomong. Enggak, aku gak ngomong. Temenan? Iya. Ayo wis, ayo. Ambek sapa iki? Ayo, Bang. Ayo. Iya. Oh, Cak Basman ya. Iya ya. Aku bojomu. Ono gaene ta? Iya, cuma aku cocok ngomong. Apa tak temen nek ngongkon bojomu dodol wedhus. Iya, jeneng tak kongkon. Tapi ngene ceritane Kas ya. Wedhus iku mang diurupi kartolo pitik. Terus? Lho, baru sadi pitik iki mah lho. Kepethuk safari, diurupi kucing. Terus ya apa rasane hatimu, Kas? Dadi wedhus jurupi petek. Ah. Petek sampe jurupi kucing. Iya, terus ya apa kan muring-muring kan? Wah, ya apa? Ah, sih, malah Kak? ini muring-muring. Ayo wedhus aku. Lah iya wong wedhus sampe dijoli kucing. Mulai merintis.
Ya apa Cak, sampean iki Cak. Iya ya. Tapi apa maneh mbok menawa pancene wis teko apese bojoku Cak Bas ya wis babas sakno Cak, sampean ya apa. Lho kan gak ngori Cak? Enggak, sakno. Gak ngori Cak. Sakno Cak Bas. Hancur hatiku. Aduh berat rek. Ya muring-muring tak gak. Ya apa ya Pak? Ya apa? Muring-muring tak gak. Kok gak muring-muring ya Pak? Lah iya. Loh, saiki duwe endi? Nek rene berarti aku kalah. Wis. Empron wis. Wis aku ketahui yo. Elek-eleken wis. Kok berani aku. Lah wong mandi ucapno dhewe arene. Ya apa sih ketane iki? Wis gampang. Nek pancen kon kepingin meruhi sejarah persoalan iki, ayo nek jero omah engko tak critani urusan dhuwit 50.000 iki. Lah karep sampean ya apa? Ya wong pompong nyekel dhuwit 50.000 ayo ndelok restoran sing gede mangan rek sing Ngono enak-enak. ta? Iya mari mangan tak beberno sejarah masalah dhuwit 50.000 iki. Ayo wis ning. Ayo. Thank you.